Ringgit wacital sedalunata Semar bangun kayangan Ki Gading pawukir acara ini dalam rangka merti dusun. Padukuhan Kebon Agung, Tridadil Sleman, Yogyakarta dimeriahkan bintang tamu Tatin Silestari Handayani, Ayu Purwalestari, Visual dan kawan-kawan selamat menyaksikan. Duduk meneh sik ya. Iya, Mak. Alon-alon alhamdulillah wis limbukan. Mau neng apa jenenge? Pasewakan gayang banget do. Bengok-bengok kabeh. Iya. Ya puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dina aduhi pengiki kepareng sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana ora doyan di kertas aku. Sek nek apa jenenge? Aduh arep ngomongan apa sowan ana ing Kebon Agung. Kebon Agung. Iya. Tridadi Sleman. Mak. Heeh iki omong 2 menit saka omah. 2 menit saka omah. Heeh, 2 menit saka omah nek numpak pesawat. Iya.
Banjur iki acarane iki apa? Wayangan, Nduk. Ora tegese iki acarane iki kok digelarke panggung gelarke gamelan wayang. Iki merti dusun. Merti dusun. Heeh. Merti dusun. Dusun Kebon Agung kene. Iya. Jan gayeng tenan rame yo, Mak. Rame, heeh. Terus iki ya perangkat ingkang biyantu, Perangkat sing mbantu, Mak. heeh, ana Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Terus ana iki nek waduh aku ki nek maca kepiye ora ketok iki kene bae. Kan Pak Penewu terus Bu Lurah Tridadi Sleman terus karo beberapa anggota dewan dan Pak Kepala Dukuh dan semua warga Kebon Agung. Nah, dan terus iki langsung ana tulisan dan tolong pembuka limbukan turi-turi putih. Oh iya, mengko sapa sing anu? Mbak Tatin ya mengko, heeh. Terus karo iki dan segenap panitia apa iki? Tulisannya kepiye ya iki ya? Panitia Mas kok iki kepiye Mas iki Mas? Tolong Mas. Ya ora weruh. Sekarang yo aku ki SD ora lulus e, langsung lompat SMP. Padha iki. Heeh. Apa lah kandhani kok? Padha. Padha wae jebul padha ora lulus e kabeh. Sampinge kuwi ya. Oh, ketua. Ketua panitia Pak Suradi. Oh, Iya. terus apa meneh, Nduk? Isih apa jenenge? Yo, ora ketang setitik, ora ketang sekelimah rong kelimah. Apa? Yo, donga-donga, Mak. Iya kuwi ora ketang seklima ora waton kaya ngono iki ndonga kuwi ya sing akeh no kok sak lima rong kelimah. Kowe ora tau donga ya kowe. Iya, arang, Mak. Heeh ya muga-muga sak rampunge sak tancep kayon ning apa jenenge wayangan bengi iki. Muga-muga warga ing ngendi kene iki mau Kebon Agung pinaringan sehat, pinaringan panjang umur, panjang yuswa. Padha wae. Heeh. Terus pinaringan ayem tentrem. Terus karo pinaringan rejeki ingkang kathah supados taun ngajeng saged nanggap melih. Amin. Iya, Mak. Iya ya, Mak. Iya ndukno. Kaya ngono kuwi mau. Iya, banjur iki mau aku yo entuk apa jenenge? Welingan. Lho, sapa sing wis meling kuwi no? Sanggiwang menang, Mak. Wah, ngono. Mburiku kok sangguang menang. Iya. Kapuken no. Nah, terus sapa? Iki ya mung cantrik-cantrik kae lho. Iya. Sia-sia. Wis cantrik to saru banget ngono. Iya, ora apa-apa. Kepiye mau, Mas? Heeh. Oh, Pak. Pak Wakil Bupati katuran minggah panggung. Mboten apa jenenge? Nggih, caos pangandikan kagem kula nggih mboten kagem kula Ding. Kagem Pak para warga Kebon Agung mriki nggih. Monggo kanca-kanca nyuwun sepote wates. Monggo Pak Wakil Bupati. Sugeng dalu, Pak. Iki murung tak pencet ana. Oh lah. Wah, mic gue dicekel napa sindene anget. Iki mulai nyekel ngene-ngene iki. Anget tenan iki nganti
Kula lali ngeteke. Nggih sugeng dalu. Nggih sugeng dalu, Gading Pak. wah ngapunten. Terus pundi kula didhawuhi napa niki? Nganu pripun ora nganu. Paring pangandikan. Oh nggih. Para warga Kebon Agung mriki, Pak. Aduh, nggih matur nuwun medalipun Ki Gading. Niki kula. Wah, nggih. Oh nggih, mboten napa-napa. Nggih, menapa mekaten nggih mboten. Izin kalih dalange mungkin ndak garapi ya. Mboten kula mboten sebenarnya. Matur nuwun medalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya, salam sehat kagem sedaya Bapak Ibu ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Ingkang kula hormati Bapak Dukuh Kebon Agung ingkang tasih standby wonten ing mriki. Lan sedaya perangkat padukunanipun Bapak RT RW, lembaga padukuhan, Ibu-ibu PKK Karang Taruna. Wonten ngarsanipun Bapak Ketua Panitia, Bapak Suradi yang sampun tasih lenggah ugi. Sesepuh bini sepuh dalu menika rawuh, Pak Mul, Pak lali niku niku. Napa? Nika ya MC Pak Bardono. Nggih, sugeng rawuh matur nuwun kang kula hormati ugi Bapak Ibu Dukuh sekalurahan Tridadi ingkang rawuh lan sedaya para pamirsa ingkang tasih napa standby wonten ing mriki. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita saya ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kang saestu dalu menika sampun paring kanikmatan karomatan kawilujengan. Alhamdulillah saged sedaya rawuh ing mriki ngramaiaken acara merti dusun Kabubuhan Kebon Agung Tridadi Sleman. Matur nuwun jeng dalu ugi kagem Ki Gading ingkang sabun paring hiburan paring ngramekaken adicara menika. Kula jane arep sambutan ning ngisor Bu Ki. Kula niku sambutan ning ngene iki nek cerak sindeni rasane piye ngoten niku. Dadi mikire sing ora-ora niku lak dadi ndredeg kok kula. Ngedhep semene akeh niku nek waduh. Niku kula wanek-wanek iki lho niki. Jane kula ajeng teng ngisor. Niku makane jilih mike sinden, mike kok anget dadi kempit boleh. Sik dadi ketuk ndi iki, Mas? Bapak Ibu, para rawuh, kula ing mriki mbok pilih amakiri saking pemerintah Kabupaten Sleman. Derehaken napa nyuwunaken izin Pak Bupati mboten saged rawuh titip salam kagem panjenengan sedaya. Kula saking pemerintah Kabupaten Sleman ngaturaken selamat napa nggih merti dusun kagem padukuhan Kebon Agung. Mugi-mugi kanthi merti dusun menika saestu napa ingkang pun aturaken Ki Gading menika wau masyarakat Kebon Agung tansah pun paringi napa nggih rukun ayem tentrem anggenipun sami sesrawungan sedaya kemawon masyarakate langkung sejahtera langkung makmur sedaya ingkang napa pun suwun saking masyarakat Kebon Agung menika mangke saged kalaksanan kanthi sae. Mugi kanthi merti dusun nika ugi saged ningkataken gotong royong lan kebersamaanipun. Sing penting paling utama nggih akhir-akhir niki monggo pun jagi keamananipun. Kebon Agung kula pitados sakniki pun sae. Monggo Pak Dukuh anggenipun ngomong sedaya warga wonten ing mriki. Mugi tahun ngajeng saged wayangan melih. Meriah melih penontone saya akeh. UMKM-e ya saya payu. Niku mawon mboten sah kata-kata. Mungkin ndak Ki Gading kesuwen le mandek lakone leli. Ngeten nggih. Mboten. Lakone napa niki? Niku Semar Bangun Kayangan. Oh, Semar Bangun Kayangan. Nggih, insyaallah niku napa nggih? Apa niki? Kudu-kudine gedhe semene iki montore sepiro iki? Nggih, ngeten niki crita segede kala wingi Pak Dukuh menika ngajokaken napa panyuwunan gerobak roda 3 kagem fasilitas pendampingan pengolahan sampah wonten ing Kebon Agung. Niki pun wonten pengolahan sampah to. Nah, mugi-mugi saged napa menyelesaikan permasalahan sampah wonten ing Kebon Agung niki. Kula wingi nyuwun alhamdulillah dalu niki badhe kula serahaken mugi-mugi manfaat kagem masyarakat niki. Amin. Pun jagi nggih. Nggih. Iki wae kula jane nyun sewu. Anggen kula dugi mriki telat acarane dalu menika kathah
ning gandeng Pak Dukuh ket wau Mas Raketang Sedeleng. Kula dadi kelingan sing diaturke iki Gading niki wau ora rene meneh arep butuh wingi pengen didukung rene saiki. Nggih to iki? Nggih. Nggih. Lah nggih to. Kula takon kalih Pak Dukuh kene menang apa kalah? Menang. Sip aku ya. Kula kedah mriki kan ngoten. Ngoten mawon nggih sambutane nek serius mesti ora niki jenengan ngantuk ngoten. Niki kula kok nyerahke kali sinten? Oh Pak Dukuh nggih niki Mak, ora gadeke lho. Bantuan gadeke lucu dipenuhi wargane. Nggih Pak Dukuh niki dalu meniki alhamdulillah. Oh Pak Ketua Pak pengolahan sampah Pak Suradi niki badhe maringaken bantuan napa motor roda 3. Mugi-mugi saged manfaat kagem pengolahan sampah wonten ing Kebon Agung. Niki mengke nek ling ngolah sampah sae iso ngrampungi kena nggo conto padukuhan liyane ben sing ngurusan sampah iki ora usah ketuk kabupaten, kampung-kampung nang Tridadi iso ngurusi sampah dhewe. Ngoten nggih. Sampah niku nek dolah jane ana duwite. Den niku muga-muga napa Pak maju nggih. Niki kula serahke insyaallah manfaat. Ngeten cekap adipoto ora? Nggih, mungkin Pak Suradi ndak ra duwe kenang-kenangan. Saniki apa-apa foto kon. Apa ana ibu-ibu kuwi? Wis, nek arep kon foto wis lali le mangsak lali. Pun ngatur nuwun cekap semanten Ki Gading wonten kentak pintu kula kirang separi kula anggen kula matur saestu nyuwun agunging samudra pangaksami nyuwun sewu mboten saged napa nderekaken lelampahan wayang nika ngantos paripurna amargi tasih wonten tugas malih. Mugi derek tetungga pagelaran wayang dalu menika mangke saged kalaksanan kanthi saenir ing sambi kala ngantos paripurna. Cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Ki. Sampah apa? Iki sing ngrebab lak kelebu sampah. Kuwi membandel terus sampah masyarakat tapi mengko tak titipne sisan melu dibuang. Ya aja. Lho kuwi nggo gayeng-gayeng e. Heeh. Saiki giliran apa jenenge? Membaca requestan. Iya. Pengiki barang jarene dikancani no dikancani BT iki apa? barter bintang tamu no Bintang tamune sapa? Denok Tatin Tritot Mbak Tatin Titot. Denok Tatin Tritot ki nek gedhe nek cilik Ayo. Denok Tatin nek cilik. Nek cilik kuwi ora sing anu pikirane iki wah jan kok ya sing ya karo disambi apa jenenge? Karo maca-maca iki pamundutan kok disambi. Iki ya mulai sak buka siji meneh iki waduh. Waduh iki lho. Oh iki apa, Dik? Nggih, iki. Kula Bapak Sutresno SPD saking Sumpiuh Kabupaten Banyumas badhe nyuwun lagu Sesideman. Lagu menika katur dumateng setunggal 1 Pak Li Purwidi Raharjo RT 02 Kebon Agung, 2 Bapak Rois Kebon Agung, 3 Bapak Dukuh Kebon Agung lan sedaya warga Kebon Agung. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kawilujengan lan kesehatan. Matur nuwun. Nggih, mengke dipun pinangkani menika wonten Sesideman. Terus iki ana meneh iki wah. Dari Linda Singapura, saking Mbak Linda Singapura. Yo ado-ado tekan kene. Ya ora tekan kene, tekan iki dititipke. Tekan kene iki nyuwun tembang 1 Bajing Loncat ingkang nyekar Mbak Ayu P. P iki apa, Mak? P iki nek jare sing ngrebab ki
Purwolestari. Ora aku mau krungu sing liyane. Aja rapik kaya ngono kuwi. Iya. Mosok ngono kuwi muni ngono kuwi. Terus nek nomor loro dadi ati. Ingkang nyekar Mbak Orisa. Iya, monggo dipirakani. Heeh, iki cara meneh iki. Lho. Lah kok ana meneh dari Mbak Linda Singapura meneh. Oh, berarti loro iki, Mak. Heeh. Wah, jane nyuwun fragmen apa iki? Fragmen apa, Mas? Oh, Sura Gentra, Mas Kiswan dan Mbak Tatin. Oh, ya monggo sidane Om Kiswan ki yo ngadeg tenan. Iya, eksis mengko. Eksis. Mengko dituki lucu apa ora iki? Soale dek wingi kan lucu banget. Iki kok mbuh-mbuhan iki kan iki. Terus ana meneh. Kuwi terus lara ati muni jare sampah. Iki ana isine lho iki. Terus sing iki spesial iki. Spesial nggon aku nek iki ketoke. Iki buka, tak bukake. Oh, lah rak ngono. Wah, 1 2 3 4. Wah, jan. Dos tenan iki. Kae sing keplok-keplok njaluk. Oh, pas fragmen. Nek ora lucu ora tak. Nek lucu tak loro. Iya. Loro iki. Rong lencer maksudnya. Yo, ayo. Kek apa jenenge iki lek isih nang HP barang, Mak. Oh, iki seneng HP iki akeh banget lho mau. Iya, napa wae iki? Oh, iki ana. Nyuwun lagu Kadung Kresna saking Mbak Ira, sawer rokok mau. Oh, jebul. Anu, request, Nduk. Iya. Terus ana apa meneh? Iki isih ana saking kula Pak Wahyu. Nyuwun Caping Gunung. Oh, nggih, Caping Gunung mangke dipun minangkani. Nyawer ora, Mak. Ya ada deh nek kuwi deh. Gampang mengko. Ada deh pokoke kae karo ngaturi Mbak Tatin. Jumeneng ben dienggo kanca awak dhewe. Iya, Mak, mengko ndak selak kendaan bahan. Bahan apa, Nduk? Ya bahan dagelan apa bahan apa? Apa bahan bangunan? Ya ora, ayo monggo Mbak Tatin katuran jumeneng kanca-kanca sepote kanca-kanca. Sugeng dalu Denok pancen. Iki jane aku ki wong tuwa kok dunake Denok iki ora kualat apa piye? Lah cangik karo jenengan ki tuwa cangike sik. Oh iki berarti cangik ta? Heeh. Cangik iki lanang. Heeh. Ora iki wedok glog. Ya wis sak karepe malah nek di Denok iki berarti aku jek enom ngene ya. Ayo mulane kuwi wis jek enom. Iki ngapa kok kuwi? Ora apa-apa. Ora ngecil ya. Ora ngecil. Ora tau ngecil aku wong apik kok aku kok. Ya wong sae aja pakpik-pakpik ya. Lah ngopo? Sae ora apik. Lha piro? Aku wong sae ora wong apik ngono lho. Wah asik sih aku seneng dadi wong apik kok. Wong ya urung tekan dadi radong. Wis aku iso lewang-lewang ki mergo dong. Oh, nah wis dong ta? Weh lah wis kan. Oh nggih. Bagaimana kabarnya Mas Gade? Alhamdulillah sehat ya ora iki mau mumet banget gundulku. Lah ngapa? Aku ki tuku blangkon kecilikan. Lah ya sirahe diongoti ben iso dienggo. Diongoti gundule kuwi. Dan iso mlebu ngono lho maksudnya. Nek upamane kegedean apa blangkone sirahe diongoti ben lancet dadi iso mlebu bledeng ngono. Katene kok tumpeng gundule tenan ngene iki njokan. Ya berarti terus ganti niku. Ganti no. Ganti ndas. Lah yo. Lah ganti blangkon tuku meneh to langsungan ngerti dhewe to nek aku ki. Lah iya. Karena cah cukup kok iki. Ora ninggal kathok aku mau.
kathok endi? Kathok sing tak nggo iki aku ora kathokan saiki. Loh, mosok nganggo kathok? Ya ora percaya. Ya ora aku tak tilakane Mas, delok Mas. Wis mengko ning mburi panggung gampang. Aja ning kene iki papan. Papan. Ya nek kok. Oh, saiki wis mani buka-bukaan kathok bareng saiki. Oke lah ya. Nek salin ki yo ganti kathok barang terus ganti. Kok malam hari ini tidak kathokan berarti ISIS no? Enggak, bisa. ISIS aku goleki kancane ya. ya ora nek goleki kancane iki yo. Lah apa? Dulure. Silure iki Mas Gading menika nderek sepan wonten Kebon Agung. Kebon Agung Tridadi Sleman. Nggih menika nderek remen nderek Mangayu Bagyo menika merti dusun Mas. Nggih menika kedaden saking Patang RT nggih. Patang RT. Oh, Patang RT. Pengurunan wong Patang RT iso mayangan ngene lho Mas. Luar biasa luar biasa iki. Jenengan ra ngira ra anu babar blas to Mas. Wow, brablas. Kok iso dadi ngundang. Jan ora ngira brablas. Babar blas. Nah. Dalange Ki Gading sindene saka warga Laras niki anu wiyagane nggih warga Laras saka Patang RT luar biasa. Bintang tamune sapa? Bintang tamune Tatin sing gedhe. Pitot to. Lah ya Pitot. Apa nek Tatin sing cilik berarti apa jajal meni ya? Sapa sing meni titit mau? Kowe lah malah dicethake. Lah krungu kok ya. Ya ora apa-apa. Oh ya, sajake ketoke duwe iki kok ora muni dhewe. Nek iki Mas Gading wani ora muni Mas. Ora aku, ora. Ora, berarti ra duwe Mas. Ra duwe apa? Ra duwe kuwi. Lho ngece. Ya piye? Lah ora meng anu ora meng mau. Kowe. Apa? Ora arep tak teruske, ora. Ya ora apa-apa ngene kala-kala saru kaya bapakmu ora apa-apa ngono lho. Dadine nek karo aku iki ya dases-dases ngono ora apa-apa. Oh, kok dases-dases. Ya maksudnya ya nek kok dases-dases oke nah aku kok iya. Niki nderek ndedonga nggih Mas. Mugi sedaya masyarakat wonten ing Kebon Agung mriki tansah pinaringan sehat. Nggih, lancar rezekine. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Mugi tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemari paloh jinawi. Amin. Amin Allahumma amin. Menika acara malam hari ini 2 tahun sekali Mas. 2 tahun sekali? Iya, ora setahun sekali. Mbok menawa sesuk iso dadi setahun sekali ya Pak Bu ya. Nggih. Niki Kebon Agung iki wayangan Patang RT. Lah iki kapan iki kelurahane kapan iki? Kira-kira kapan Bu Lurah? Monggo dipun agendakaken Bu Lurah menika namung murah meriah mau dicicil ya Mas ya. Iya. Kredit nggih saged kok niku. Lah nggih. Mbok Biling nggih kapan ewon nggih saged tiru-tiru karo Kebon Agung kene sing Patang RT iso wayangan mosok sing kelurahan kecamatan kok ra iso ira ya. Bangetan lho ya. Ya sesuk ben masyarakatnya ya semakin bahagia, semakin senang bisa melihat Mas Gading mayang di sini di kelurahan dan juga di kecamatan. Nah, ya Mas ya. Nggih. Nggih niki wau napa jenenge angsal weling? Nggih angsal weling. Pak Dukuh kapureh minggah panggung. Oh, nggih ngaten. Nggih menika Mbak Bilih Pak Dukuh iki apa jenenge wingi iki Patang RT iki do mangkat kabeh kok Pak Dukuh ra mangkat iki nggo weling tok iki ra. Kene nang kene tak kumbahe kene gorene ndi kok. Oh, Pak Dukuh kok malah nantang-nantang. Lah salah kok meng dawuh utusan Pak RT monggo kae dono rono ngono kuwi lho Mas. Jajal iki aku ora urung kepethuk karo Pak Dukuh. Jajal tak petokne karo Pak Dukuh kene, tak jak salaman, tak jak kenalan, tak jak omong-omongan, tak jak nyanyi dan sebagainya engko ya. Oh, berarti Pak Dukuh ki ingkang pidato kalau mau nggih. Mau pidato ra to, Pak? Oh lah. Lah aku Mbak Bilih nggih, menika dipun anu Mas, sepoti kajenge Pak Dukuh minggah ten sepoti kan. Monggo Pak Dukuh.
namine sinten, Pak? Kok lendredeki ngapa ngono lho, Pak Hasan? Belum tahu ketemu kok nggih seming dolan ning TV karo jenengan aku dadi. Lah iki sakniki wis kepethuk gathuk-tuk janji arep ngopo ayo. Anyep. Anyep. Jenengan iki ndredeg tenan lho iki wonten. Mriki Pak kajenge dipun streaming menika dalang Sema Channel menika kajenge delok ten TV nika nggih, nggih. Nggih niki jenengan Niku napa niku, Pak? niki ditanglepi Pak Dalang. Halo. Halo niku. Koordinir parkir nih. Oh. Wah, lho termasuk koordinir parkir kan. Oh nggih. Niku tanggi mboten, Pak? Anu nggih kula mawon. Nggih. Nggih sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Bu Tati. Nggih. Kok manut jenengan mboten rawuh namung dawuh-dawuh menika? Kula sampun nate tindak mriko jaman ngaturi Pak Seno riyin. Nah, apabila sing niki kula utusan Pak RT Pak RT kedahipun sowan panjenengan kalian Mas Gading. Oh ngeten, Nggih, jenengan kedahipun mboten. gentosan. Oh gentosan. Nggih. Sik taun niku sik taun kapan pun tau anu kedadian napa mboten? Pak Senone maksudnya. Nembe pesen nembe nganu pun pesen tanggal pun DP Pak Seno nika. Sedo. Oh, nah niki sakniki malah Lah nek alhamdulillah dalu ini saged kelampah niki warga Bonagung remen sangat. Oh nggih. Ning krungu-krungu jare arep prasido, Pak. Sing jare sinten niku? Mbok krungu-krungu jarene arep prasido le arep ngedil kewe nganti anu lagi arep hari H nganti do iki kepiye le do urunan kok ora gek ndang-ndang ngono. Ya ampun ngono mirang-mirangke warga. Oh ora lho maksudnya niku kabare iki tenan apa mboten kula tanglet. Pripun Pak RT? Piye? Lho kabare pripun, Pak? Niku hoak napa? Nggih, hoak mboten, Mboten. Dadi tetep niki tetep kudu Mas Gading. tetep kudu Mas Gading, nggih. Bintang tamune Bu Tatin titit editor mau. Napa luwat? Klentu Mas Gading klentu kula klentu. Nggih, mboten napa-napa. Mboten napa-napa, Pak. Kula ngertos nek jenengan duwe. Dadi niki rasa diumumke ngono lho. Nggih. Niki Niki berarti alhamdulillah kelampahan dalu menika saged wayangan Mas Gading. Enten nggih, Pak. Panjenengan kula aturi napa nggih? Jenenge Gandrung. Oh nyawe. Oh, malah arep gandrung iki ya. Ya manet nek gandrung sak yuta, Pak. Nek saged dikredit apa Mas Gading? Saged, Pak, saged. Nek Mas Gading iso dikredit nek aku ya ora. Kok tiwas aku gedemuk ora bayar ya tak tutruk. Waduh. Wis demok mana. Nggih, Pak bilih menika wonten atur napa rumiyin kagem masyarakat. Ya itu bahkan kula maturun sanget dhateng Mas Gading sak kanca sedaya sampun kesorawuh mriki nggih ra ketang yo diwangi megap pindu. Megap Pindu. Wah. Megap-megap mungkin. Ah nggih, ning alhamdulillah saged kaleksanan warga masyarakat saged juga akan Mas Gading wonten mriki lan kalian panjenengan. Alhamdulillah, Pak. Kamera nyuwun dipun hibur ngantos mangke satu teke panjenengan sedaya nggih. Mboten sak tekan esuk. Jam pinten, Pak? Yo jam sekawan nggih oleh. Untuk pira iki? Ora tekan esuk, tekan jam 4. Jam 4 iki wae subuhan. Sing nggih. Niki kok sesuk meneh nek anu kula dikeki kanca Pak ora meng dhewe ngono lho, Pak. Lah iki perjanjiane ngoten kok. Jenengan iki kan ajlek kanca dhewe. Lho maksudnya? Jenengan kan golek kanca dhewe njawuk sinten ngoten anu yo. Ora ono kok danane we mepet kok kon ngejak. Alah nek mepet jenengan trimo jenengan kata dhewe. Kok Pak padha yang ngejak kon Mbak entene sementen jenengan buar kancane sapa? Lah ya aku sing KO. Kula lagi blak kotang cetha wero-wero kotange sapa? Kotange sapa? dipeme tangga kula wae. Lucu lho iki. Malah lucu lho niki, Pak. Niki Pak kancane kula jenengan mawon nggih, mengke tak kei ra kitung selawe. Alhamdulillah. Kok malah dadi hah? Pinten? Selawe. Ah kok Selawe niku nggo nguyuh wis bola-bali lho, Pak. ayo wong sekali masuk. Lah nggih, jenengan kertas. Jangan sakit apa? Maksudnya Iku enten WC. Anu niku. Maksudnya kula ngersake napa? Sekali masuk 2000. Ini nek nemu dicawi mboten bayar. Lho, gak iso. Ah nggih ten WC ning balik cabe niku wonten niku. Ngesake, terus derek nggih. Oh, jenengan nek ngeterke kula pipis. Nggih kula ngundang Pak RT mang iki. Lah kok dadi wong pirang-pirang sing arep ngeterke? Ah kula mboten pani ya. Utusan Nggih. menika ajeng nembang napa cedhak gandrung apa arep piye? Wah mboten mawon kula gantung tak digeguyu mengke kula
tekan mati tapuk parut. Ora apa-apa guru parut kok. Aku budas Guru parut. sisian kula niku medeni wong. Nggih, warga bener sedaya. Lah kok jenengan mani munggah rene karo aku? Ah resmi ya dipanggil kula resmi. Oh, langsung dipanggil. Nggih. Nek ora dipanggil wedi. Mboten mantun kula. Oh, ngono berarti suami takut istri. Ampun seru-seru. Ampun seru-seru nek Pak, preso niku. tak kandhani, nek wis wani munggah panggung iki rasah mikir sing nang omah. Oh, apa ora? Kudu wani lah Bebas wae. Ayo. Wah, mboten wani kula bebas. Tenang, mboten wani. Pun teng panggung niku mboten napa-napa, Pak. Nggih. Atus Mas Gading niku. Sampun teng panggung niku mboten napa-napa. Totalitas. Nggih, kula wau dados gading pamungkas nggih mboten napa-napa kok, Pak. Gading bangun. Pun dilajeng nggih kula Gadruk. Kebacut munggah kok ora ngapa-ngapa. Nggih. Nembang. Nggih napa-napa tinggal hati niku nggih mboten napa-napa. Nembang nggih. nembang napa? Nggih, sing kira-kira kula mboten iso napa. Barang ngoten. Kula napa iso kula. Ayo contone apa? Jajali. Apa kok malah ngematke wae lho? Pengen nyawang kesempatan oke. Nanti kami dolan YouTube. Nanti kita langsung kok. Iki Mas Gading nggih. Nggih, terus niku, Pak. Aku sama Gading. Rada ndlodok kula niku. Wis aku nggih kancane niki, kancane niki. Sing sak niki ten jero. Kancane suprek kula niku niku. Aku mah ra kenal iki sapa. Oh iya, suprek meguwa ora kenal ra. Ora kenal iki sapa to, Mas? Gitu. Oke, jenengan kok dicekeli terus iki ngapa to, Mas? Nggih, Pak, ampun dicekeli. Iki kok wis bebas lho. Dan Melayu. Bola-bali kok ning Niki nang ngedahke wong Yujo Simbon Agung sopan. sopan oh. Dan- Ning niki nganu sesuk meneh tak wiroke iki kualik iki. Ah, karang paling aku karo nesu waduh Oh, ngono. Sesuk tak Nggih. madu mergo arep munggah karo aku. Pangan niku. Oh, dadi kesusu nganti kualik Kuali barang ku ora jeneng kerasa. kiwon jeneng tengen. Mula kula tutupi kita ndak ketok sebenarnya. Oh. Nek kula katokan betul Mas Gading ra katokan. Katokan nggih, Pak, kula mau. Oh, nggih to. Mboten ding. Katokan to? Nggih. Delok jajal katoke. Memanismu dan Oh, sik, hei. Terus sidoko iki lho, anu suarane dicocoke karo gender arep njaluk slendro apa pelok ora waton muni. Salah kula ngene salah. Oh, manut mau nek mung Mbak Tatin niku. Nek kudu manut, kowe nek wani munggah kene kudu wani. Wis ora mikir Asing mesti nek mani ngomong ra apa-apa. ora apa-apa, ya omong karo omong nek arep demok ya Omong. kasus. Demok ndak tekan ngendi Karo sasa mikir iki dukuh apa udu, sing penting anane aku karo sapa mau jenenge, Pak? Sapa, Pak? Narya. Oh, anane Gur Tatin Tidot karo Narya. Sapa mau? Bagus Narya. Alah bagus senario ngolah. Ngolah lah. Aku lak jajar enggak bagus deh. Ah iki koncone ya pirang-pirang lho. Aku lak jajar sendiri kok. Aku karepe kok milih jajar sinden. Ayo milih selera milih niku. Ayo jajal nek milih selerane sing ndi? Milih Mas Ayo. Gading mau. Alah yo ora wani wedi bojone. Ampun seru-seru. Krungu niku wong ngaten mriku. Ayo ora apa-apa. Bu nyilih susu Ais. apa? Tas itu niki ajeng memanismu. Larase belok. Manut. Belok, Pak. Helah, Nggih, kedep. belok, Pak. Pak, kedep apa dengan mati aku kedep. Kok malah mlongo. Tertegun. Tertegun saiki aku wis nang kene arep ngopo jajali. Ndang. Ngemat ya. Oh, kok. Aku lho ora dong pelem slendrone lho. Ah niki nek jenengan mau sing anu muni pertama mau belok. Nah niki sampun ditintinge kalih Oh. Mas Geter. Nggih. Iya. Nah, Memanismu dan ku jiwa. Thank you.
hari iki kita sapa ta lali kowe iki. Karo aku ngene kok mati dhuwur ngene iki ayo. Ane nang mburi dikira nginco nang mburi. Ayo, mbok ngene wae bebas, rasa diwak-wak ngono lho. Nah, bebas. Tangane ngene. Ngaten niku terus mang sampluk mawon. Wah, Agak ngaten terus ya. Ngaten iki. saya niku wah ngerti ya saya niku. Wani, nyaplok aku wani. Ayo. Boten. Samplok plek ngono genten tak plek genti. Kayak Pak Tulus harus nawani ya. Ah, kok jenengan tak andake bojomu ya, ayo. Ora sang kadang-kadang ya sudah. Terus pripun niki wau terus pripun ana gading. Lah kula nggih mboten ngoten. Oh ya ora apal. Ora apal. Ya ngono kuwi malah ngacung-ngacung. Lalu mandek iki mon kula tak medhun. Aja mutong. Sabar ya, sabar. Jeneng ketemu karo Tatin iki ya kudu sabar ya. Alhamdulillah apa? Ditemek alhamdulillah. Nggih. Iki lagi tak demek mburi lho, tak demek. Ampun. Ampun kok ngene, aku ora bakal demok kono. Ya, wis lah nggih. Kula ki lali tenan niki pun mangkel Sudirman kula niku lali tenan. Nggawa catetan apa ora? Mboten. Ah terus? Aku pun sak metune wae, metune apa? Jajal. angel metune ngeten iki. Kudu nggo proses kalau metu. Apa? Lagi metu rong narek kok sandang angel. Lah aku tuh nganggo proses ya kaya ngono kuwi. Ah, lha terus Mas Kan Gading. Mas Gading iki mau kan lagi dua baris. Apa wis sandang ora iso metu rak ya piye ayo? Kudune rak ya los ngono. Lah saya yo. Ya orang saya ya Mas. Lah boyo mbok menawi. Nggih, protese sak isa-isane iki. Loro taksi nedya. Padha karo loro nanggap wayang dhewe kok kula niki. Adi diseneng-senenge wargane, aku nembang tekan diseneng-senenge wargane. Padahal warga kula niku tengen nyawang kula jane sepet. Ora apa-apa, kula mboten sepet kok Kang Mas. Salah. Ngono kok diaji. Injih Kang Mas, panjenengan menika swantenipun sae, pasuryanipun injih bagus. Bagus lanang kok kula to. Wah, wedok ayu. Lah iya. Terus pripun niku? Nggih, Pak Parut niku kula semangat niku. Tartamtu tatu ruti ngamperke nang omah kula. Lah ngapa? Parut. Maksudnya diamperke nanti nek ra nang omahe ayo. Nang restoran ngoten niku. Atus pripun niku? Lek gong lek lek kula. Masih aku tetep nang kene iki arep rampung kok. Ah wedi karo Parut ya. Pak ya. Remuk kula mengke teng omah niki. Ah jadang Parut nang omah. Ah nggih ora kunjul turun latar. Apa-apa malah ISIS kok nang latar ya. Juk ember. Pinepsu. Hah? Lo mama. Wah, sampai dari yo luput. Disawake
bayar Pak Duku. Aja ngeneni wong jenengan kowe ora apal kok ya. Lho, rasa ngomong gelut karo sindianku bareng karo aku wae. Lumampah tanpa welah. Tak adeni ra percaya kok ya. Ah, karepe arep nggur Bang Isar ya ra. Terserah. Penake. Penake jenengan. Ini tukang peta mangke ngoten nggih. Oh, nang bangsa penake. Ya penake jenengan. Penake situasional. Ning eling Pak Parut ngadam. Pun parut. Lampun nggih. Mas Atos, parut kali butuh gule lho niki meneh. Dadi langenge kula Pak lumampah. Lumampah Tanpa welah. Tanpa Terakhir. Mulih. Oh, sik urung bayar aja mulai. Waduh, Mas. Piye enggak teke mas Gading? Oh, di bener apa Apa kon bayar lagi lho, wah. Ya iya, wis nyanyi ngene kok arep bablas ya tak mulai tak cegati nang kene ra. Tabrak. Ah, leres niku, Jos. Wani nabrak aku wani. Mboten ampun. Wani. Ayo. Parut itu melayang tenan. Temah gonjeng ngangge njong ing pagulingan. Tak percaya nek tak andani aku. Sajane seneng karo Riza kok iki jenenge. Wong tak andani ya ora percaya lho. Kene manut jari. Gak kagul aku mak. Janu. Ya. Go. Hei, Wong nguntin kok ngundange tin. Lah sapa? Nah, apa jenenge Tatin dadi Tatin to. Tatin. Ndak kelu yatin ngono lho. Lah bro, ayo tin ngono aku. Ya ora apa-apa saya terserah Pripun ngono. niku? Temah gonjeng angge njong ing pagulingan. Kok malah tantem bae lho. Temah gonjeng. Gonjeng.
matur nuwun Mas Gandhi. Matur nuwun nggih, matur diapunten kok nggih. Hah? Niki jalan. Tinggalane Pak. Kula pendeket ning kono riyen, ha. Niku suwung. Lagi ngapusi kula niki ora sangu to Pak. Pak, ora sangu to Pak. Teng mriki. Parut lho Pak, parut lho Pak. Matur nuwun ya Pak Duko nggih. Sesuk meneh nggih kok sekecake arep apa? Matur nuwun luar biasa Pak Duko. Luar biasa tenajan. Wah. Gaya ora jaman-jaman. Nggih niki Pak Duko sing humoris sing ngenten niku Pak. Pak aku kan Mas. Nggih. Pak sopo? Ya karena biasanya iki dalangnya tua-tua saiki dalangnya enom ya dadi arep kleru meni Pak terus. Aja Pak. Mas Pak. Pas. Pas yo apa? Pas iki dari Pak dan Mas jadi pas ya. Aja wae. Kong ya. Nggih Mbak Bilen kami nangani pamundutan selanjutnya Mas. Menangani pamundutan selanjutnya enten capek gunung. Saweran. Niki Saweran. Saweran nek kok iki sing sapa Pak? Pak Parman. Pak sinten? Pak Parman. Pak Parman nyuwun apa? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara, nggih. Langsung dipinangani laris-laris laris. Ngono lho Pak Duko iki wong wis suwe banget kok bayar. Iki mau lho ora munggah ora apa-apa langsung ngulungi 100 lho. Dukuke wis kemek-kemek ra bayar. Ora gelem rogo. Ndi Pak Duko? Cepak iki lho kok tak ngenteni tenan nek ora kok baline di ana memedi nang perapatan wis gondol. Ini minangkani Gubuk Asmara rumiyin nggih Mas? Nggih Mas? Gubuk Asmara riyen napa capek gunung riyen? Nek sampe gunung mah bareng-bareng mawon nggih. Sama nika sing kula ki ambak rumiyin. Oke. Oke kalau begitu. Ya. Monggo. Dibawani nih ya. Oke. Dibawani. Nyingkar nyingkur. Lho kuwi dengan bawa terus kono lampune mati. Lah ngapa kena perbawaku? Oh, mergo duwe rong bayar. Hah? Ayo genah. Kok duit? Oh, rek meneh. Agak nyolek kening. Wiwit maneh nyingkar nyingkur. Apa mati lampu mau ki disengaja terus Pak Dukuh kudur ngono. Iya paling iso merek ben nek mlayu bali ra weruh ngono ya. Nek ketoke mboten ora bakal mlayu soalnya nang omah ana parut ya. Oh iya. Parut kuwi mesin. Wah, parut mesin ya remuk. Wah, dueng ngono kuwi to. Yo. Lelampahan kene iso Mas. Wah. Buri. Tresno tulus nadyan ing Gubuk Asmara. Yen liwat aku kelingan gubuk ae yen tak
penari latar juga. Wah, nggih gosip. Ya wis apa-apa. Nek ndelok le gugu yang elek ndelok kae wae malah apik, Mas. Dadi propertine ya werna-werna engko sing ndase ganti. Apa meneh engko klambine ganti apa ngono iki. Anu jaman Pak Sinel biyen ya wis ana. Ngapa kok malah meneng wae ngapa, Mas? Ya ora masalah kok. Apa omong? Aku omong kono ngomong. Omong bareng. Heeh. Ora ya ngomong bareng ora iso. Nggih, selanjutnya mau nak apa niki tadi? Apa jenenge? Taring gunung.
Nggih sampean bener nggih. Sinten sing kapiyarsa pinarak wonten Temanggungan mriki? Weh, bawane dibawane ndredeng. Oh, urut. Nggih, siap. Berarti sing saka kene. Saking Mbak Agnes. Oh iya, tipe. Ya. Alah oleh kemayune. Malam hari ini lho, Mbak. Ngerti, Bang. Ngerti wae. Kamu memandangku ya? Ya iya ya. Dari tadi. Saben bengi. Ora mungkin ya sampun bengi. Mungkin ya, Nes. Mungkin. Lho. Agnes ki kok ya setiap hari ya oke-oke saja. Lah iya wayangan to maksudnya kok duit pendak dino nak ya aku seneng. Iya. Entuk duit Cari entuk. udu. Nyawa. Iki kudu ana sing jeglengke Mbak Tatin iki sebagai bintang tamu. Jeglengke nang jumbul. Aku jumbul. Lho iya Kok iya. ambrol pagi? Ora, ambrol iki panggung top e padahal. Cor-cor. Ya berarti rasa dijengleng wae. Apa iki melompat terus ngencot Mas Janu iki ora apa-apa. Ah Mas Janu mah oke-oke wae. Apa nek Mas Janu. Jajarnya. Jajare Mbak Orisa. Mbak Oriza. Yo. Yen memajang mong karo janon kuning Apa ta? Ya jan. Saya girem apa ya? Ana tambahan girem. Kejawane bapak jek iki. Lah ya kejamane bapak. Bapak amu. Lah iya apa bapakmu? Ya bapakku ya bareng Pak Bos kok ya. Biyen Pak Bosku, saiki Pak Bosku ganti jenengan. Ora sia-sia nek karo anak buah ya. Aja kaya Bapak biyen sia-sia ora? Ah, bapakmu iki ya bajing ya moto ya metu kabeh. Oh itu perlu ditiru nek Aja. Aja. Sing apik wae sing ditiru ya, Le. Sing apik iki meh sithik ketok. Ayo sia-sia karo bapakne ya. Oh aku nang omah tualat malah nang aku. Ojo ah. Nek ya jenenge ra apa-apa ding anake Kisena iki nek ora brusal iki ketoke kudu anake. Lah iya. Lah iya wis. Ra apa-apa le, sak karepe le ya. Oh. Iya. Kok karo jenenge sapa iki Mbak Endah saiki. Heeh, Mbak Indah. Malam hari ini seragam sinden itu baru loh. Oh, baru toh? Iya, ini karena mau pentas di Kebon Agung ini sindene ndandake langsung jahit ke rong dino langsung dadi kita yang blentong ora karo-karo. Oh, berarti nek ngono kok bakal wingi wis dijahitke toh? Apa? Nek ngono kok bakal wingi wis dijahitke ta gitu. Kapan kamu memberi kami? Mbok rasa ngilang-ilang kok. Yo men ketok gleleng ngono lho, Wah. Ya amatur sembahan nuwun nggih Mas Kade. Besok paling nggih Mas ditembaske brose terus pisan wae. Kok pisan? Oh, yo duite arep nggo ngopo?
Nah, ya ngopo-ngopo to. Nek Sopo kok mau lampun. Kok nyai nek biyen anu Suwargi Pak Seno iki ditukokke bros, terus engko sisan sak masange ngono Mas. Wani apa ora Mas? Nah, terus duitku ki arep tak nggo nyanyi rumah Pak Tulus e. Maksud lah. Heh? Saiki wis ora nyanyi wonge. Lah terus ngopo saiki? Online. Wae lah ketoke lah ora nyanyi. Nggih menika anu woro-woro kagem masyarakat mriki. Nggih, woro-woro napa? Niki tenan yakin sumpah demi Allah iki seragame lagi dienggo pisan iki nang kene iki. Wah, Kemane berarti nggih luar biasa lho luar niki biasa. kagem dienggo kebon agung menika. Niki sing niki leb-leb niki dienggo bintang tamu. Terus niki lho. Niki rak leb-leb dan niku mate burine kene iki bolong lho Mas. Napa nek delok. Wih. Lho, pokoke. Alah itu bahan bolong ditelok-telokke. Niki pokoknya alhamdulillah saged tumbas seragam malih. Ayo nek jenengan pripun, Mbak? Kun aku sing bolong ora mburi, Mas. Ah coba ndi itu? Maksudnya arep delok. Buri maksudnya iki bolong Buri ora. apa? Kok ngarep buri? Ngarep buri piye? Padha. Maksudnya ngarep buri padha maksudnya piye? Padha maksudnya ora bolong padha iki. Oh. Heeh. Ya bolong ning cilik iki. Bolong cilik. Ora. Ya jajarnya kok Mas Gading urung ngerti rung gaduk kuping ya. Niki Mbak Saras nggih. Mbak Saras iki. Nggih. Monggo, Mbak. Pacetan sarwe oh, Dewi jupuk dek sapa kok gigek. Bu, ditileki mameane nek do ilang. Dijupuk kuwi. Napa niku? Obal. Obal. Sekarang bar iki terus arep nganu apa jenenge kuwi nek ngono kuwi? Anu jenengan iki nek ditunggoni ngene iki, sesuk bar iki dadi laris, Mas. Amin. Ngono lho. Heeh. Ya mbiyen iki ya pokoke apa jenenge saka bapake. Nek mayang ditunggoni wong apa ya? Wong genep. Wong dolan. Wong joget-joget ngono kuwi insyaallah bar iki juk laris ngono lho Mas. Amin. Nggih, tungane masyarakat nonton mriki sedayanipun nggih. Selanjutnya Mbak. Ayo. Aku ki karo bapak diwarisi kuwi lho. Apa? Kuwi mau. Ndi? Pake Sing joget kuwi diwaris kuwi. Oh, kuwi diwariske jenengan. Oh, dadi sesuk jenengan ben anu, ben laris manis ngono. Mosok ngono warisane Pak Seno. Pak Seno masa duwe konokan ya. Konokan ki opo? Bu Ayu mangga. Panas. Parian barang lho iki. Parian? Parian no. Oh nggih, sakmenika parian saking sinten? Parian sing Mbak Agnes mulai. Oh, Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes. Biasanya sing pisanan kita sing gampang-gampang, sing ora kudu mikir jeru-jeru. Klekaran. Lah meneh. Wingi wis klekaran, saiki klekaran meneh. Aku ndak tino gur klekaran no. Dia kan hobi to klekaran. Hobi klekaran to tak melu kok anakku. Klekaran nggih ra nggo apa-apa kan ya? Wes. Klekaran. Heeh. Neng pinggir kali. Wah, kali terang omah mesti. Pan boyo. Isis. Apa? Abok. Klekaran nang pinggir kali. Warga Kebon Agung Tridadi Sleman. Tansah gancar rejeki. Amin. Agnes kok wong kene kok ya, Nes? Agnes tanggamu ta kene. Satu apa? Satu kelurahan. Oh. Berarti ra bayaran ya kan? Biasane ora bayaran. Wah, udah kurang. Ya biasanya kelurahan dhewe iki yo
Gratis. Wis lunas kok. Wis lunas ora sida, Mas. Wah, Wis dilebokke tas. umpama bayaran ngono kan iso bagi loro ya, Mbak ya. Ah iya, bener. Nek ngono kuwi seneng aku, Mas. Hah? Nek bagi Aku loro. ora seneng. Nek kon bagi loro. Oke, Mbak Arisa yo. Ayo, Mbak Risa. Aku lagi nanggung. Nanggung Nanggung ngopo? Nanggung contone. Yo nanggung kuwi. Kuwi apa? Ayo apa? Masak maksudnya. Kuwi kok karo ngacung kuwi. Kuwi ndi? Proses. Aku lagi nanggung terus Diganggu kancaku. Padha wingi kuwi. Senengane kok ganggu-ganggunan. aku lesi senane Wis enggak. tak ganggune. Wani apa piye? Wani bae kok aku kok. Wani Mbak, es kendel Mbak. Kok saiki wis kendel. Wis. Tak dukung apa ora? Tak dukung ora. Saiki kelas piro to le kowe? Lho lah kelas piro wis lulus aku e. Oh, saiki wis kuliah kok ya. Wah. Oh ya wis wayahe ngedu le. Ya wis rapopo. Ora apa-apa Mbak, Rapopo ora masalah. Rapopo. Digo apa to kuwi Mbak? Nggo perkembangan apa? Kowe ngandake apa to, Jak? Kok malah digo perkembangan apa iki maksudnya perkembang biakan ngono apa piye Pengalaman. Pengalaman. Oh, tak kira perkembang biakan. Oh, nek teori-teorine iki wis tak pelajari kurang prakteke. Wah, ya sesuk dipraktekke le karo aku ya ora apa-apa. Piye Mas, gelem terbatasin. Langsung arep mutah ya, Dek. Ayo mau apa jenenge? Aku lagi nanggung, diganggu kancaku. Terus Mugi warga. Ora guyu iki. aja guyu. Kowe Ganggu. iki aja apa? ganggu wae to. Sapa-sapa kok diganggu lho. Bare mau diganggu kancaku. Mugi warga keben agung. Tentrem rahayu. Amin. Nyamini dhewe, Dek. Ora apa-apa diamini dhewe iki. Ora apa-apa ngono iki ora apa-apa. Ngeben kabul lah. Ayo amin. Ya, amin. Ya. Mbah kaum kok. Jejere. Jajari mulai. Ning tulung agung. Tolong aku. Numpak sepur. Numpak sepur. Pak Sepur. Kagem warga kebon agung. Tambah makmur. 100 Ya, wis tambah. Amin. Tambah makmur. Yo jajari meneh. Mbak Saras. Kosong. Wetengku kembuk. Ning dalan kali. Kopian angin ngono ya. Kapake. Bagian kopi. Oh, kopi. Kopi warga. Endi? Kebon agung. Langgih Basuki. Amin. Mbak Ayu. Mbak Ayu. Senyum Mbak Ayu, senyum. Oh, seneng aku senengane iki merengut. Barang mau donake petok karo bojo. Lah iya. Bojone ya kurang ajar no ya ayu kaya ngono kok donake petok. Ayu pene apa petok ngono langsung. Iya, coba ya. Oh, kok nek kempet bojomu wae. Nek gurti kempet wis kulino kene. Oh iya, ya untang-antengke wae kulino. Tuku balung. Tuku balung. Oh, tuku balung. Dipangan bojoku. Apa ya? Kok malah kaya anu ya? Mas Gade. Apa piye? Sing cok kulino mangan balung iki apa to, Mas? Ayo anu, Apa, Mas? kaya biyen aku tau duwe. Sapa jenenge? Jelly ya jenenge. Jeli iki sejenis apa, Mas? Jelly iki Rottweiler. Ora kiri to, Mas. Oh, udu kuwi, Mas. Oh, apa? Udu Nek balung kerek nek dimasak iso nggo gawe sop. Lah ta? Tinggal tengkleng. Heeh. Ya jane iki udu jane. Ya kur golek amane bae. Ya salah kok. Jane iki ora duwe balung. Hah? Maksudnya Lah nek nggo balung ya tenah lara. iki ngandake apa ta, Yu? Halo. Balung. Balung. Jare sapa sing rande balung?
Ilat lho, ilat ora balunge. Terus bar kuwi kowe muni piye? Nek ana ya lara. Hah? Oh iya. Ilat ana balunge ya ora iso omong kowe. Iya. Ora lara yuk. Hah? Ora lara, ora iso omong. Oh, to. Heeh. Pokoke kulit aku. Ora. Ndak ya apa kuwi mau. Lah ngono ya digenahke. Alah ya karangnya ben lucu kok ya. Merti dusun ing kebon agung mugi tansah tentrem rahayu. Amin. Amin. Yo, Mae? Cari mae. Oh, mae. Lah iki seru dhewe iki sing ngrebam nih. Yuk, Ayo, Mak, Mak. yuk. Bojone dhewe ra didukung mbasane iki. Ayo, Mak. Yo bener iki mau nek. Aku seneng ya nek kowe diuring-uring karo Ayu. Ayo, Mak Neti. Ana TV. TV? TV. TV. Jawa to soalnya. Oh iya Jawa. Jawa apa gembel? Manuk. Larang Jawa. Karena nek Jawa ki F utawa V iki iso diwaca dadi P. Heeh to. Iya. Dadi nek ana jeneng Ana TV. maksud dibaleni meneh iki. Ping pira kon baleni kok? Tak kuwate. Wah. Ana TV. Yo, no. Isih kuat yo dibolani ora masalah. Senok. Meneh Dalange lho. Cek nom. Aku Ayo. Agene mah bolan baleni. Ayo bisa kas. Gak Apa TV ayo. Ayo gak ono TV meneh. ditaleni kawat TV bodol kuwi. bisa jadi. Tidol. Mugi warga kebon agung Tridadi Sleman. wargane tambah kuat. Semangat. Ya lu junjung apa semangat. Merdeka. Yo, ayo. Ngopo nek semangat kudu ngene ya? Semangat kok ora liyane ngene ngopo? Jal apa nek semangat orang ngene iki? Apa ya? Lho, kowe yang bingung. Semangat. Pun gimana? Ya, pun. Jajari. Ayo Mbak Watu. Sopo? Suaranya atus atau ketemu. Sopo? Mbak Wahyu. Ora mau ini. Mbak Watu iki. Atus. Kayak iki mbokku keloro. Dadi nek Piye, mbokku piye to? mbokku keloro nek ra mlebu pres dadi kamu. Amoh. Mah sing soalnya tak jaluki mie. Mie mbok ngene dadi mah. Parian Mboten mbok. mboten Mbak. Alah nggih ya ora apa-apa. Mboten. Piye iki, Mas? Ampun. Nah, tenan to lali to. Wis rapo. Ora. Yo. Nah, non Kerukupan sarung. terus roban karo Katokan tetep katokan. Katokan, Pak. Nggo katok cilik, tetep katokan. Kerukupan sarung. Oh, pindho. Neng pinggir segara pindho wae. Neng pinggir segara. Karo goni. Mugi warga kebon aku aja ganggu to. Lho ora atos tenan to iki. Langka lho iki. Lucu iki langka lho iki. Saya aku seneng karo iki lho jenenge Bu Watu kuwi lho. Galenono. Oh, wis. Iki lagi barangkem kok ya kok galak temen. Klambine rudati. Mugi warga kebon agung tansah bagya mulya. Amin. Oh, kare dhewe Mbak Tati. Loh, aku. Wah, oh. Aduh, nanti pas ra mikir aku, Mas. Ya. Sengaja aku ora ngomong ket ngarepi sengaja. Nah, apa ya? Nah. Tuku jagung. Nah, dikandani buriku ganti. Ya. Ganti. Aku ngingkung. Ganti ra. Ora rasa. Cacahe 6. Mugi warga kebon agung Oh. tansah ayem tentrem.
Keploki Pak, nek kula keploki. Nah. Spesial for me dikeploki. For me. Untuk aku. For me untuk aku. Nek sampun sedanten. Sampun. Leparian terus selanjutnya. Selanjutnya, Yo. Sapa mau ya? Mau tekan Mbak Ayu. Heeh. Saiki mae. Panas udan panas aleng-aleng capek gunung misomak capek kok ora bareng to Mas aku iki Tadi nganu to ya, dibarengke. Baleni Mas, yo ben kompak. 1 2 3. Yo. misomak capek gunung Lumayan, karena sing siji arep banter, sing siji arep alon dadine ora bareng. Sing penting do metu ora apa-apa. Kudune siji wae, sing banter apa sing alun kudune siji wae. Siji ya Mas Kesran wae nggih. Ora Mas ya. Lanjut Mbak. Lanjut Ayo Mak. Mak Bu, Mbok, sapa kuwi? Mbak Wayu. Natian watun sarta menika lagune kula kepengin Mbak Wahyu kali Mbak Neti kapan munggah wonten panggung. Yo, joget. Yo. Kan lha sing dandut apa sing iki ayo. Ayo. Dandut. Iki wae. Iki wae ya, yo mulane iki wae. Iki wae. Nah, wong loro iki dua sejoli.
Demikian tadi limbukan yang disampaikan oleh MB Akatatin, Mbak Ayen, Mbak Wahyu, dan kawan-kawan. Semoga para pemirsa dan masyarakat Kebonagung terhibur. Salam budaya. Produksi Lacak Situs Budaya Adiluhung Bangsa Yogyakarta, Channel Lacak Situs Adiluhung.